Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jilbab mbak, bertemu lagi di channel YouTube Endah Rati, channel yang siap ibu dimanapun anda berada. Lanjut guys kita. Assalamualaikum mbak. Mak itu budi? Enggria. Amit ki pak. Kita sudah sampai rumah mak. Enten sik tasku ceblok. Sik guys. Apa mandi? Apa baru mandi. Oke, kita sudah sampai rumah Mak Pa. Guys, nunggu Mak Pa sih ya. Seger Mas. Seger. Gak bawa tambah panas. Iki malah Mak tenan Mak. Cuacane panas pol iki tenan teko aku gojol. Iki Mak, enten isen iki. Enten isen. Di Endah nanti dibelikan banyak di unboxing dulu. Isen kulkas Mak, sekedik-kedik mawon. Ada buah-buahan. Kita mikirkan telur. Iki enten tahu tempe oleh sayuran. Maturun. Asal mereview kulkase Mak iki. Mbon diisi apa? Ditata nggih. Nggih. Mbon diisi apa Mak kulkase Mak? Delok engko delok dhewe. Malu aku. Kayak napa ya Mak tek malu? Lah banyu tak isine. Lho, pasti kan berarti bermanfaat tenan. Walah, jus isine. Ada minum-minuman. Tak isi nggih Mak. Telurnya Mak dengan apa yes napa dibeli telur guys isi kulkas Mak seneng mana Mak isi kulkas aku tak betah ini nama ASMR namanya ASMR kulkas ASMR apa aku gak tahu. Freezer sini apa Jess? Freezer Mae. Ada es batu. Toyone tak jenengan dekek teng mriku ya Mak. Botole. Iki jenengane aku tak jajal dadi ning kono terus dibacot ning kono. Dadi es batu mbokku. Nek tempe pinjul kulkas apa? Pinjul kulkas bisa. Sayurannya taruh bawah. Ngapunten nggih Mak, ampun layu, mboten seger meleh. Soalnya iki mau jedane rada suwe guys, Mak kan masih nyetrika tadi. Sayurnya napa Mak niku Mak? Sayurnya napa? Sayur iki kangkung kalih. Aku maksudnya. Niku le. Kangkung ambekan telo. Dong telo. Lah enjing-enjing kan Mak angsal daging to. Niku mending jenengan niku ditokke mawon. Nggih, freezer-e. Nggih. Iki kan Mbak, niki Mbak. Asli ki teng mriki Mak, saged. Tapi jenengan dekek teng baskom mboten napa-napa terus lebet ke mriku. Nggih. Mau nah rada lega Mak ngeten Mak seneng iki kulkase bervariasi isine jus kok jus ya Mbak? Orange juice. Lah nek nang kafe jenenge orange juice. Orang juice. Lah iki nek kulkase Mak iki kan gak muni tuli-tuli. Dia udah buka dulu. Tit. Anu ta. Kulkas ajaib.
Iya tapi ku adem tenangane ketok yo. Tapi ku ya wis wadem kok ketok yo. Lho wis dadi es ndhuwure. Iki yo Botole. Heeh. Ini yang manis-manis. Isine kulkase make padha kaya nggenku. Ngene kula isine nggih toyo tok, Mak. Kok bani? Ngene kula toyo kayak lombok. Soalnya kan jarang masak to mak kula. Dadosnya mboten diisi. Iki dadane kita gak apa ya, Mbak? Mboten cekap mak dadosnya. Lah nggih dipisah mriku mawon mboten napa-napa. Dipisah. Nggih. Kersane muat. Mak, tok nanti sudah Mak. Ya seger-segeran mak jeruk mak niki mumpung cuacane panas. Storage lengkap nek tempe, nek tahu, sayuran, Nek endang, sesuk daging. Sesuk daging iki wis nyari daging ya nggih. Jadi sesuk tak tutup. Nggih ditokke mawon. Nyari daging, tetap daging aman. Niku mungkin nek mboten cekap teng ngandhape niku nggih saged tok mak. Teng slorokane niku. Tapi iki produk tempe ampun. Heeh. Ampun kata-kata. Jenengan enjeng-enjeng ajeng masak napa? Anu Mas waktu kesini. Pinarak ngandhap mriki mawon le, Mak. Enak kuwi kok. Oh, wis ditokno. Pinarak ngandhap mriki. Lho, nek kangkung lho, bisa dimasak kena. Ame ki, Mas. Enggak apa-apa. Kok nek sore. Entuk daging. Walah, Mak suwen nang. Mak dhewe daging. Yo mangan tapi kok kok hobi tenanan ngono, Bang. Sekek iki sewajare. Ini putra-putrane ngono, Mas. Iki mah iki dhewe sing Mbak Tas. Lah aja sih biasa. Nggih, pengen ketemu Mbak Las iki, Mak. Mbak Tas. Nggih, Mbak Tas. Nggih, kenapa-napa, Mak? Kan sering pernah ketemu. Iya. Pemirsa juga kan pengen ngertos. Dereng ngerti. Yang teng pundi? Oh, alah. Yes, guys. Kita tunggu. Gimangi sakjane mak bareng kene yo. Maksudnya kita kan menunggu mak pah to. Ini sampai turu-turu sik. Lah ora mak pas rampung aku arep nduhur tang wis muni piye? Sampe dhuwur aku ngene, Mak. Ayo, kok nyusul aku aja. Mangan meh mandi sik kula ngerti. Oh, meh mandi sik. Oh, iya paling meh mandi sik paling. Paling nek bareng kene kok timbang ngenteni kene ngono. Lah gitu ngono tapi terus disian yo wis akhirnya Bapak bersolat terus kita langsung meluncur ke sini, guys. Ya wis menunggu mak pah dulu ya. Tunggu Mbak Kas dulu. Halo. Ya Allah, mirip mae. Ngerti. Masa mirip kan natane kan. Masa mirip masa. Cantik masa. Oh, teng mriki Mbak sakniki. Mboten ah. Oh, jenengan Kami nembe wangsul niki. Oh, ini Mbak, ini Mbak. Iki Mbak enak Mbak. Nggih tenggine anu mawon. Di bawah cahayane pulang besok dijemput. Oh, besok dijemput. Oh, dijemput. Walah. Tinggalin pinggir sih. Gresik pundi? Daerah Bunder. Icon Mall. Ngertos nggih. Dekat Icon Mall. Oh, masih kula nggih Gresik. Nggih. Gresike niku lho. Lali aku jenenge. Alah. Stasiun apa kuwi? Lali ya guys. Pokoknya Cermai. Nggih, Cermai nggih. Leres Cermai nggih. Cedak dekat stasiun Cermai mriku, daerah-daerah mriku. Walah guys, iki akhirnya kita bertemu anaknya Mak Pah sini Mbak Kas namine. Cantik ya guys ya. Ya Allah mirip banget. Nggih. Dadi kayak anu kayak kembar duplikate gitu. Emang kesonten jak mriko, Mak. Tegenin. Nggih, niku dolan tiri Mbak Edah. Kersane Mbak Edah kenal. Pun mriko? Pun mriki. Oh mriki. Aku Yuni, Oh pas mriki. Mbak Indah. Mbak Edah mriki. Oh, jenengan pas teng mriki, Mbak. Mriki. Oh, alah. Walah. Ini kedua minggu lagi loh Mbak, aku pulang lagi yuk, lama di rumah. Oh, lama di rumah. Oh, walah. Ya guys, libur nopo?
Niki lho Mbak kate bangun. Bangun. Nah, berarti nek pun dibangun, berarti pindah mriki. Besok apa-apa. Ya nek Mas pun gak kerja baru pulang sini. Pertama teng Gresik mriku. Teng kantor apa? Teng apa? Kuli Mbak. Oh, anu. Ya tapi maksudnya tak kita nang gini area kantor apa sabian apa teng pabrik. Oh, teng pabrik, guys. Karyawan pabrik. Oh, Masya Allah. Mbak Jess sampai Mbak Pamang delok kas kulkase. Apa kan? Semua diisi. Saking Mbak Enda. Ngisi-ngisinya tinggi cemil-cemilan mungkin. Masa gede Mbak. Dia mau nggih tenggene ibuke Mas Haji. Betul niku. Nggih, niku malah nggih kulkase napa? Mesin cucinya baru nggih kan. Anu adik Mas Haji, angsal mesin cuci sami calon bakal mertuane. Kan angsal undian apa ngono Mak. Terus diparingke meskipun gadang terus ngonten. Oh, ngerti guys kayak gini kita Akhirnya ketemu Mbak biasanya aku ndelok sampean Mbak. Loh, Nggih. Ndekne iki selalu Facebooknya sampean barang oke. Oh alah. Malu aku. Lah dhek wingi reaksine pripun? Pripun Mbak pas Mak pah diprank. Itu ya Allah Mbak. Dirasa telepon nggih jenengan. Nih, pripun? Aku malah nangis Mbak. Karena kan aku kurang delok ya Mbak. Nggih. Terus ditelepon adekku. Mbak, mak ditumbas nang kotak Mbak Endah. Oh jenengan nontonnya pas pun ditumbas gitu. Nggih. Oh alah. Kan durung nonton deh kadang Nggih. biasanya nonton sore kadang malam. Nggih. Pas longgeng. Terus bareng aku ndelok Mbak sampai nangis aku Mbak ya. Aku ngerti wis di-prank Mbak. Nggih. Di-prank tapi tetep ndelok nangis aku. Ya tetap pokoknya oh pemirsa Aku lho Mbak aku ngerti mak nangis sak umur-umur. Nggih to? gitu. Main jarang anu nangis tenggene ngarepe Mbak Kas ngenten jarang. Nggih. Tenate. Mbak ya Allah. Akhirnya ngerti aku mak nangis. Soalnya iku ning konten awalnya Endah ngomong nek ayo ngeprank Mak Pah ngono yo. Soalnya memang pemirsa kadang ya Mbak nek gak diomongin ngono sih pemirsane kan wis ngerti nek emang kadang bukan prank, tapi kan kita ngepranknya adalah orang sekitar kita ki kena orang lho pemirsa. Pemirsa mesti orang ora bakal kena pemirsane. Aku ndelok komentare ya Allah ngeprank wong sak Indonesia iki. Lah dhek wingi nggih Mael biasanya duta prank yo kena prank. Heeh, mak yo kena prank. Alah Mak dia mesti sampai nangis. Targetnya kita adalah orang sing targetnya kita ki gak roh guys. Jadi mungkin nek settingan sing gak settingan. Jadi memang iki asli. Ben orang tersebut tapi nek pemirsa mesti kan ya wis ngerti. Alah wis settingan biasanya mesti ngono. settingan padahal kita tuh targetnya nek berhasil tidaknya kita prank iku adalah target sing ape di prank iki lho guys. Ora pemirsane. Mak gak mudeng prank iku apa. aku ora mudeng Mbak apa. Bareng digawe prank. Lah prank ki opo Mbak? Aku ya karo kudu guyu Mbak jane pas Mak kok ngono ki tapi astagfirullah. Ngapunten Mak, nggih dikerjani Mak. Mak gak ngerti nek prank iku opo ngono. Cek di prank Mak damai seneng. Walah. Mak mriki tek tasik ngeprank meleh nggih. Mak percaya ae pokoke. Jenengan nek percaya ya Mak. Lah aku yo ora tahu sama Rai kan gak Enggak tahu aku sempet cara khawatir kayak ngundang kolesterol. kayak Darwis enggak. Kan kepikiran. Alhamdulillah enggak Mbak. Alhamdulillah. Mari kan cara anu terus ora terlalu sepaneng terus kan gak Nggih. Kan sehari niku langsung nggih Mak nggih mboten sok mami nek Mak dibenke niki mungkin benjenge ngoten. Terus aku mikir terus aku teh kon prai kena masalah apa ngene. Jadi kan ngono pikiran. Paling dalu Mak langsung mboten saged sari. Paling nek sama kejutane sesoke lah paling Mak bunyi adem panas. Ya Allah Mbak niku Mbak, sontene pas ngeterke kulkas niku Mak tesih gerung-gerung Mbak, tenggeriyo. Merasa bersalah ya Allah, ya Allah. Oh, Mak iki bingung dadi kok tiang bingung no. Padahal kulkas iku pun enten teng mriku ya Mbak niki. Tenggene mobil. Mak dilewati. Aku ki ora pokoke nangis ora ngito apa-apa kasape. Aku Aku langsung guyur. Pikiranku aku salah apa adek ngantek Mbak Indah ngono salah apa mikirku mesti ngono terus. Enek kulkas niku nang jenggungguk enek mobil Tosa niku teng parkiran mobil Mbak Endah. Dilewati Mbak. Paham. Betul. Pak aku dilewati. Pak itu. Wah, ya pemirsa. Iya ngono ki anu Mbak. Asal mulai terus iki lho mak dek ngenane. Ngono ki aku yo nak
nangis Mbak. Oh, Jenengan nonton meleh. Nonton meleh. nonton Lho Mbak, video. mak lho mak kowe ndek ngenane ngono. Ngono kan aku yo nangis sih. Mak nonton dirinya sendiri. Iya. Terus aku ki tak ya aku yo nangis padha. Berarti terbawa suasana. Ya kene berarti penyampaiane buat ngonten ya kesampe pada penontonnya ngono guys ya. Kene ya seneng. Apa ya kebahagiaan sing disalurkan ki juga kita juga merasakan bahagia. Walaupun Mas tinggal wong liya tapi kene juga ngrasakno seneng ngono lho. Terbawa arus suasanane. Seneng Mbak, tapi Seneng Mbak. seneng alhamdulillah. Oh, Mbak sing mriko nggih berdua tok kali suami berarti. Apa ada saudarane suami ngoten mboten? Amit? Saudaraku ada. Oh, saudarane Mbak Kas malahan. Tapi ya sama ngekos juga. Engkos juga. Oh, teng mriko teng kos-kosan nggih. Nggih. Kos. Merdamel sami Mbak. Oh, sami. Mbak kan nggih merdamel teng mriko. Mboten. Merdamel niku masakne bojo tok. Ibu rumah tangga. Mungkin istri yang setia. Masak. Bersih-bersih. Nggih Mbak Kas, semangat nggih Mbak. Pokoknya tak doakan terus untuk Mbak Kas, wis pokoknya sehat selalu, lancar kabeh rezekine, dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Apapun moga-moga keinginan doa sing dilangitkan sama Mbak Kas, suami juga mak pas sekeluarga iki diijabah sama Allah. Ya pemirsa nyuwun doane mugi-mugi ada dari doa salah satu pemirsa ya sing diijabah sama Allah. Muga-muga kan kita banyak yang mendoakan, nanti enek salah satunya sing dilangitkan sama Allah diijabah. Aku yo sangat mendoakan aku ning kene muga-muga nang cepet amitnya saya diparingi momongan untuk Mbak Kas. Niki kan musim haji Mbak. Siapa tahu mungkin pas enten penonton niki nonton pas saat haji jenengan didoakan ngoten. Amin amin ya rabbal alamin. Ada juga sing penonton setia iku Mbak sapa? Lupa aku Umi sapa sing di Mekah iku. Umi Makfiroh. Umi Makfiroh juga kan ada di sana. Siapa tahu Umi nonton ini juga didoakan ya Umi. Kita pokoknya saling mendoakan guys, tidak ada salahnya mendoakan sesama. Muga-muga pokoknya doa baik juga kembali ke kita yang mendoakan. Kalau kita doa yang baik, yang penting seneng terus nggih Mbak, ceria, happy, dibikin happy wis pokoknya ngono. Aku wis gak tak pikiran Mbak, aku wis seneng. Sing seneng penting nek seneng mengke lak Dewi. Sami Mbak belum nggih kali Jessica nggih dereng nikah kok Mbak. Nggih, Cobaane benten-benten Mbak nggih ya. Cobaan manusia itu memang berbeda-beda. Beda-beda. Ya kayak ngene iki cek dikancani wong tua, cek duwe wong tua. Nggih Mbak tesih sehat, mae pae. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kayak ngene iki wis gak de wong tua sing ngono juga wis gak punya orang tua. Mbak Jessica yatim piatu. Kalau nggih mboten Jadi kita Ibu. sama-sama punya ini semua pemirsa. Jadi jangan terus merasa bahwa kita aku kok paling sing ngene ya, paling sing gini enggak. Semuanya pasti Allah pasti udah ada jalan. Wis nek garis nanti pasti ada kebahagiaan, ada suatu hal yang sekiranya di balik ini semua tuh ada kebahagiaan yang tidak terhingga. Aslinya kita tidak menyadarinya seperti itu. Seneng aku ketemu Mbak Kan. Jenengan kok muwirip muwirip Mak. Nggih. Peluwek iki. Ya Allah. Cik, maksudnya ki cik awet, mak iki cik awet. Enom. Nggih. Sehat. Tasik sehat. Awake kan yo menik-menik ngono lho mak iki. Dadine kayak Mungil awake Mak. iya to. Ya mungil aku lho. Nggih. Nek sing pertama Mbak Kas nggih. Nggih. Kedua Mas Tony. Mas Tony, ketiga Mas Ajis. Oh, sing berarti cewek cowok. oh, sing tesek teng griya niki sinten Mas? Ajis. Oh, Mas Masih Ajis. kecil sendiri? Ya Ajis. Ajis oh iya. Lah ya sing Mas Tony niku sing teng Bali niku. Oh, Mas Tony. Tony Surabaya pindah nang Surabaya. Oh, pindah teng Surabaya. Berarti caket jenengan mungkin, Mbak? Nggih. 1 jam perjalanan. Oh, tapi nggih nate tengene jenengan. Nek wis Nembe Mbak. Oh, nembe. Mergodo temenane kok. Oh, nggih. Terus pindah ning Surabaya nanti. Nek Mbak Kas bersih pun pinten tahun? Walah, mun dua. Oh, Sidoarjo, nggih. Pabriknya pindah. Kira pindah bersih. Sidoarjo nanti?
daerah Wari. Warung cedak berarti Yunan karo ngene tateku. Kawasan industri ya. Kawasan industri. Warung niku lho geluran. Geluran ya. Iya. Warung. Tapi berarti pabriknya sama, Mbak? Pabrik sama. Cuma pindah. Asline anu yo penjenan kok gini. Daerah Trisinan. Cepu sini Trisinan. Sing mriki asli mriki mawon nggih berarti. Trisinan iki pundi to? Ya lho Biting. Alah, iya. Tanggone tanggone kuwi lho Mbah Kemi kuwi ya. Trisinan. Sak desa. Iku sik dulur Mbak ambek bojoku. Lah kan aku soalnya eling Trisinane ndi Mbah Kemi. Oh iya Mbak Kemi. Suamine nggih, suamine anake Mbah Kemi. Iya, sing anake sing anu ya. Sik batin Mbak. Oh, alah. Sing sintene? Saudara jauh. Iki suamine mantune. Oh, mantune Mbak Kemi. Mantune Mbah Kemi, dulure suamine Mbak. Mbak Kas. Gandenyo. Berarti sama-sama di sana kan merantau gitu Mbak. Nek Mas Aziz umur pinten nah? Kon sekolah menulus. Lulus ya Mbak, lulus umur 2 tahun. Lulus cuma 2 tahun iki nggih. Berarti lulusan tahun 2021. 21 tapi kan enggak kali paling 21 SD deh. Iya, SD. Zaman kae kan ngono. Lah kene barengane lagi lo Arifin bareng. Nek kae zaman nek dhewe ngono ki biasa suatu hal yang iki ora kok saiki mah kabeh dilulus. Munggah kabeh. Tapi Tapi SD kok Mbak. nggih, mboten enten tantangan kan, Mak. Masa nek mbiyen kan emang SD wonten ra iso maca enggak diunggah tenan. Jadi sekiranya iso mengikuti sing dhuwur-dhuwure. Saniki kan wis pokoke anggaran wis ndang enggak. Ya guys, mesti aku enggak paling mbiyen triki banget. Biyen nek tompo rapot nggih. Walah. Iki kan hari ini tompo rapot Mbak iki cah-cah SD iki. Kan ini kenaikan kelulusan juga toh. Biyen aku nek tompo rapot ya Allah adem panas ya Allah. Enggak. Karena banyak memang sing kok tidak naik ngono ki zaman kae wae akeh banget Mbak. nggih. Saiki kabeh lulus. Nggih, saiki wis gampang. Ya sudah, guys. Kira Mbak? Bas. Udah, ya wes guys, ngono ae perbincangan kita sama Mbak Kasih guys ya, Mbak Pah. Wes kita doakan semua sehat selalu penonton juga kita di sini sehat semua dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Ngono guys ya ditunggu konten kita iki meh apa aku yo gumroh iki. Iki Rara iki jare wis mulai kok yo dikontak ora iso guys. Ngono ae dumadi muga diparingi seger waras rezeki ingkang lancar, urusane dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Untuk sing lagi sakit mungkin diparingi sembuh, untuk pejuang garis 2 muga-muga diparingi momongan sing soleh-soleh sing iso ngangkat derajat kedua orang tua sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Mohon maaf ibu pemirsa nek salah kata perbuatan yang kita tidak sengaja yang kurang berkenan untuk panjenengan semua. Kami mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.